ingkang ngelani lelungan wa masyaqahu lan kabutane safar min ajli an tusallu saking araya to salat sapa sira yen to salat sapa sira di masjidin ing dalam masjid min masajid dunya saking pira-pira masjid dunya fahimina kali pira-pira kang paham kabeh fahimina kali pira-pira kang paham kabeh ya anna lahu tamasukuni masjid fadlan ono kautamaan ala ghairihi mungkuli ing atase liyane masjid la taf'alu ojo nglakoni sapa sira kabeh la taf'alu ojo nglakoni sapa sira kabeh dalika ing kono tusallu di masjidin fa innakum mongko masuk sira kabeh fa innakum mongko masuk sira kabeh mutat abuna podo kang ilang sapa sira kabeh ikutat abuna podo kang ilang sapa sira kabeh fisafarikum ing dalam lalungan sira kabeh fisafarikum ing dalam lalungan sira kabeh bila faidatin lawan tanpa faidah ta'udu kali bakal bali sapa sira kabeh ala ghairihi bila faidatin ta'udu kang bali apa faidah ta'udu kang bali apa faidah alaikum ing atase sira kabeh di anal masajida karena temasatune bilo-bilo masjid kullaha yusabih masajid iku fi mustawin ing dalam podo wahidin kang siji iku fi mustawin ing dalam podo wahidin kang siji la fadla kang ora ono kang ngumpuli iku maujud orang-orang kang ngumpuli iku maujud tiba-tiba maring sebagian masjid tiba-tiba maring sebagian masjid ala batin ing atase sebagian kang meneh lakin rata ilmu tetapi ini ora paham sapa wong akeh yen ana dari kata masatune la fadla libatiha ala umumihi wa ala umumihi ing atase umumi masjid bal fit dunya bali ing dalam dunya bali tetep ing dalam dunya masajidu utawi pira-pira masjid masajidu utawi pira-pira masjid salah satu kang telu ada 3 masjid di dunia ini yang tidak sama dengan masjid-masjid yang lain lah kang iku tetap gede masjid masjid maizatun utawi keistimewaan ala ghairiha ngumpuli ing atase liyane masjid minal masajidi saking pira-pira masjid ya utawi masjid telu iku al-masjidul harami masjidil haram yang mengitari Ka'bah. Muga-muga saged sujud ning Masjidil Haram Allahumma amin. Di Makkah ing tanah Makkah. Wal Masjidun Nabawi lan Masjid Nabawi. Wal Masjidun Nabawi lan
wal masjidul aqsa lan masjid aqsa bisyami ing dalam Palestina itu cara biyen Syam, negara Syam. Hadil masajidu ta'iki masjid wahda ali ijani masjid iku lau syadatum lamun budalaki sapa sira kabeh arihala ing tunggang pira-pira tunggangan ilaila paring masjid yola yadi mongko ora kasio-sio apa ta'abukum payahe sira kabeh payahe kangelane sira kabeh fal yaudu bali apa ta'ab alaikum ing atase sira kabeh minas sawabi saking ganjaran bimodha'afati sawabi sholati kelawan den tikel lagi ganjarane salat via ing dalam masjid umum ma rupane ganjaran iwazi kan nambahi ma ta'abakum ing kakilan sira kabeh utawa kang sebanding ma ta'abakum ing kakilan sira kabeh wa ziyadatan lan tambahan wa inna mamtazat lan ain pesni bido apa di masjid ila masjid salah satu angel lian al-masjidil haram atau masjidil haram iku umiro den perintah apa bibinaihi bangun masjidil haram fabnahu dibangun ing masjidil haram sapa Sayyidina Mbah Nabi Ibrahim Khalilur Rahman kang dadi kekasih Gusti Allah kang bersifatan Rahman sallallahu alaihi wasallam wa kana lan ono apa kelakuan iku yusaidu nurungi ing Nabi Ibrahim ngrewangi ing Nabi Ibrahim fi binaihi ing dalam bangun Masjidil Haram sawa Sayyidina Ismailu Nabi Ismail alaihi salatu wassalam summa huwa nuri utawi Nabi Ismail iku bijiwa ibadillahi ono kiwa tengene Baitullah Al-Haram Qiblatul Alamina tur iku dadi kiblate pira-pira wong alam kabeh padhalika bina mongko utawi mungkon-mungkon bangun wa hadzal jiwa lan ikilah nanggani dan ikilah nanggani al-ali kang luhur nalam oleh sapa wong nalam oleh sapa wong minasyarafi saking kamulian ma rupane perkara jala kang dadekake sapa wong as-shalata ing salat wa jala kang lakoni sapa wong as-shalata ing salat fi dalam masjid oleh ganjaran bimiati alfin kelawan tikelan 100.000 bimiati alfi sholatin kelawan tikelan 100.000 sholatan visibahu ing dalam liyane Masjidil Haram minal masjid saking biro-biro masjid jadi
100.000 orang itu. Wa ma masjidu anapun itu Masjidil Haram. Berarti satu sholat di Masjidil Haram itu pahalanya persis 100.000 sholatan di masjid-masjid yang lain. Mbuh kuwi masjid apik utawa elek, kuno utawa ora kuno tetep padha ae. Wa ma masjidu anapun utai masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku fa'adhmatuhu mongko utawi agunge masjid. Agunge masjid lima krono are alasan. Mbak Imam celana lan lirikan. Lirikan lima krono are alasan padamna kamu sedingenake sapa kita imam. Yang sudah saya jelaskan kemarin, Masjid Nabawi itu istimewa karena dibangun oleh Rasulullah dan Rasulullah itu selalu sholat di situ. Makanya Madinah itu disebut dengan Munawwarah karena tersinari oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah kok awakmu ngekon sholat atau ziarah di masjid tapi ngelarang ziarah ning gone Kanjeng Nabi. Padahal keistimewaan masjid itu ya gara-gara Kanjeng Nabi. Cara berpikirnya kan mulai Suma gua nuli utami masjid, keistimewaan Masjid Nabawi yang pertama itu, yang kedua karena Masjid Nabawi itu berdekatan dengan rumahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Suma gua nuli utami Masjid Nabawi dijual baitihi ono sandinge daleme Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wala yashkulan ora mamang ora mamang sapa mukminun wong mukmin fi anna baitahu ing dalem tamasatune daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahma ala ing dalem kapan-kapan luhur kapan-kapan mulya apa syarafu kamulyane baitihi wa azumalan agung apa qadruhu derajate baitihi layasilu ora tumeka apa baitihi abadan ing dalam selawase. Enak ya nuru-nuru pinter ya wacane utawi iki iku wis turu. Layasiru ora tumeka abadan ing dalam selawase ila baiti rabbil alamina mare baiti Allah kang ngirani wong alam kabeh. Jadi derajatnya rumahnya Rasulullah itu tidak sebanding dengan rumahnya Allah. Letok banding-banding ini, tapi nyapu ya banding-banding. Lihada karena ada kini-kini layasiru ora sebanding kanat ono wa salatu sholat kanat ono wa salatu sholat di masjidihi ing dalam masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku bi alfi sholatin den tikelaken kelawan 1000 sholatan den tikelaken kelawan 1000 sholatan fi siwahu ing dalam liyane masjid. Jadi lek Masjidil Haram itu dekat dengan Baitullah, lek Masjid Nabawi dekat dengan baitnya Kanjeng Nabi. Makanya lek ning Baitul Haram ning nopo Masjidil Haram itu 100.000, lek teng Masjid Nabawi 1000 sholatan. Diusyiro karena area wa isyarah apa tafawutu bidu atau kacek fi idhomis sawabi dalam agungi ganjaran ila tafawuti maring kacek fi syarafil jiwari ing dalam mulyane tetangga mulyane cedek karo Baitullah apa cedek karo baite Kanjeng Nabi. Nah ini untuk renungan kita itu makanya lek hadis Kanjeng Nabi ya lek cara agama niku sak durunge gawe omah iki golek tangga
Jadi sama tonggo-tonggomu sing arep tok dekek omah iki api-api ora. Ojo gawe omah sik terus engko tanggane keri ojo. Nek agamane ngono. Jadi disurvei sik, apa gawe omah ning kono, kok sajane ngomong daerah kono piye. Soalnya ini menentukan. Jadi tempat itu mulia kadang itu ditentukan dengan sesuatu yang dekat dengan rumah itu. Makanya tidak diremungkan kan gitu. Masjidil Haram itu mulia, paling mulia soalnya cedek dari Baitullah. Saja ini waduh bangunan ini waduh masjid menteri. Masjid Nabawi kemuliaannya di bawah kemuliaan Masjidil Haram soalnya cedek dari daleme Kanjeng. Wa amal Masjidil Aqsa anapun utai Masjidil Aqsa iku fabanahu mongko bangun ing Masjidil Aqsa sapa Sayyiduna Yaqub Gusti kita rupane Yaqub Nabi Yaqub sallallahu alaihi wasallam badaan bana dalam sausi to bangun sapa Nabi Yaqub al Masjidil Haram badaan bana dalam sausi to bangun Al-Masjidil Haram ing Masjidil Haram sapa jadduhu mbae Nabi Yaqub. Mbae Nabi Yaqub niku sinten? Sayyiduna Ibrahim rupane Sayyidina Ibrahim Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Bi arba'ina kelawan kacek 40 apane sanatan taune. Kama kaya keterangan jahat teko umma fi hadisin ing dalam hadis. Sumakana muli ono apa hadal masjid ila masjid. Masjidil Aqsa itu musalla anbiya Bani Israil dadi nggon salate nabine Bani Israil alaihi wassalatu wassalam. Wa kana lan ono apa Masjidil Aqsa itu bijiwari buyutihim ana sandinge pira-pira daleme anbiya'i Bani Israil warudatihim lan pertamanane anbiya'i Bani Israil allati rupane rawdahum kang utawi anbiya ibu badan dikolihim ing dalam sapuse indai ambiya ila rafiqi maring panggonan al-a'la kang luhur alaihi wassalatu wassalam wala yafalan ora samar yen anna jiwarul ambiyai termasukune tetanggan berdekatan tetanggan kelawan pira-pira nabi. Wa ingkana sajan ono soko apa jiwarul anbiya iku rafi al-qadri kang luhur derajate al-diman iku kang agung layasiru mongko ora sebanding mongko ora teko ora sebanding ila derajati karomi jiwarihi maring derajate mulyani tetangga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihadza karena arek iki keterangan. Dihadza karena arek iki keterangan kanat ono pas salatu nglakoni salat fil Masjidil Aqsa ing dalam Masjidil Aqsa iku bi khamsi mi'ati salatin madani 500 salatan. Biswahu ing dalam liyane masjid minal masjid saking biro-biro masjid. Kaya keterangan warodakan tumengko hadza taqdidu iki melanggar fil kulli ing dalam sekabehane bi hadisin kelawan hadis. Rawahu riwayat hadis subal Bayhaqi Imam Bayhaqi fi Syu'abil Iman dalam kitab Syu'abul Iman. Ziyadatun utawi tambahan kala Rasulullah sallallahu
sholatin madani satu sholatan. Washolatu utawi sholat fi masjidi ing dalam masjid ingsun, Masjid Nabawi berarti ya. Ibu biar fi sholatin den dikelaken kelawan 1000 sholatan. Washolatu utawi sholat fi Baitul Muqaddasi ing dalam Baitul Muqaddas Palestina yang sekarang diblokir oleh Zionis, jadi dibatasi mau dikuasai oleh Zionis. Bi khamsi mi'ati sholatin dan dikelakan kelawan 500 sholatan. Soalnya cara kitabnya Om Israel itu mengatakan bumi kemerdekaannya orang Israel itu ya di Palestina. Jadi bumi leluhurnya orang Israel itu Palestina. Jadi sebuah tuntutan agama untuk merebut tanah nenek moyang. Jadi cara Palestina arti kuasa Israel soalnya menurut agama mereka, menurut keyakinan mereka dan tuntutan dari ajaran mereka itu yokon merebut. Dan cara yang Islam cara merebut semakin akeh terebut ya semakin akeh ganjarane mulai cara wae. Makanya pada terebut. Qala tsumma itu subha syai'u. Hadza utaiki perkara itu ma perkara yastati kang kuwasa. Kang kuwasa supaya samungso ayyaf hamahu ya to awe paham hadza minasiri saking rahasia. Minasiri saking rahasia kita fauti dalam kacek bina hadil masajidi ing dalam antarane iki biro-biro masjid as-salasa kang telu wa baina ghairiha ing dalam antarane liyane masjid wa fi tafawutis sawabilan ing dalam kaceke ganjaran baina ing dalam antarane masjid wal na'ud lan becik balenono sapa sira ilal kalami maring bicara ma'al maniina sartane pira-pira kang larang ziaratahu ziarah maring kuburane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki tadi kan membahas tentang permasjidan. Saiki kita kembali lagi ke pembahasan pertama. Anyel enek wong ngekon ziarah nang masjid Kanjeng Nabi tapi melarang ziarah Kanjeng Nabi. Anyel iki panaguru moko ngucap sowa ingsun. Lau fahimna lamun memahami sapa kita. Yen ananda ya temen satune nyegahan satire kali saking ngeculake tunggangan budalake tunggangan saking budalake tunggangan fil hadis dalam hadis al-madhuri kamus yang tutur iku amun kang umum fi kulli safarin ing dalam saben-saben pelungan. Pokoknya di dalam agama Islam itu secara umum tidak boleh dulan-dulan. Jadi hadis kalau kita pahami secara umum hadis itu seperti itu. Pokoknya kudu ning omah tok, ibadah ning omah ning daerah dhewe ora oleh dulan-dulan ke negara liya. Ngoten iki. Asline hadis itu nek dipahami secara umum. Ila safaro angin lunga ila hadir masajidi maring iki pira-pira masjid al-salasati kang telu. Kecuali oleh lunga lek dulan-dulan ning masjid telu. Lek dipahami seperti itu, lazima mongko bakal netepake. Maka akan menjadikan kesimpulan al-awwal utaikan awal wala yajuzai to ora wenang. Yen to ora wenang lana kedue kita as-safaru lunga fil ardi dalam bumi. Ning gone ora tuwa be raweh.
hadisnya jelas orang oleh dolan-dolan. Golek pakan, golek duit neng luar tiga piye ra oleh. Hadisnya metu ke daerah itu ora oleh kecuali mek telung masjid mau. Ini lil itibari karena alai pamilang-milang wal idhati lan pitutur. Wakat amara kali teman-teman perintah sapa Rabbuna pengiran kita Allah Azza wa Jalla bihadza sairi kelawan iki rumahku. Allah ya juzai ento ora wenang lan kedue kita wasafurma fil ardi dulan-dulan ning ngendi-ngendi tujuane lil intibari krana alai ngalap ibarat karena untuk menjadi bahan renungan wal idhati lan pitutur. Jadi moro ning pantai perigi baru nyawa ombak, dengan nyawa ombak kita akan merenung melihat ombak itu terus membayangkan sifat kuasanya Allah, menyimpulkan kalau Allah itu maha kuasa. Ngono kuwi kok ora oleh ngoten. Padahal waqat amara kali teman-teman perintah semua Rabbuna pengiran kita azza wa jalla biada sayyidi kalau iki rumahku sing tujuane nggih merenung niku. Perintah fi kitab dalam kitab Allah wa harradana lan gegerai sapa Allah ing kita fi ghairi ayatin ing dalam liyane ayat min kitab saking kitab Allah. Padahal di dalam Al-Qur'an Allah memerintahkan kita untuk jalan-jalan sing tujuane itu bahwa itu berarti kan pemahamanmu karo pemahaman ning Quran ini wis itu satu sisi. Berarti hadis itu dipahami ora oleh dolan sama sekali berarti salah. Itu satu sisi ini. Asal itu kaitan kaping pindho wa Allah tusafir. Lan yen ora kena lunga sapa kita wa Allah tusafir ora yen ora kena lunga sapa kita. Disilati alhaminan karena arai nepung sanak rakyat kita. Nepung sanak rakyat kita idakan ing dalam narikane ana sapa arham dulur-dulur paksur dulure ning galek kono. Piye? Ora oleh, soalnya hadisnya ora oleh dolan-dolan. Bijatin ing dalam arah-arah baidatin kang adoh. Remuk aku mertua aku ning Kediri kok kalau hadis sing tok pahami aku mah remuk ya. Waqat kena lockdown. Waqat amarona kafe la tasuddur kali yo lockdown itu maksudnya nek sing mahami wong sing ra oleh ziarah. Waqat amarona kali teman-teman perintah sapa teman-teman perintah ing kita sapa Rabbuna pangeran kita. Perintah biadi kelawan iki silaturahim. Adalah jelas Allah itu memerintahkan untuk silaturahim. Silaturahim itu enek kawane dulur enek sing cedhek omah enek sing ado. Berarti lek awakmu melok hadis sing sesuai karo apa sing tak pahami ora oleh silaturahim neng dulur sing ado omah. Kuwi wis salah. Wasyadadnalan budalaki wasyadadalan budalaki alaina ing atas kita fiha ing dalam silaturahim. Wa adalan janji sapa manwa yaku mukam jumenengi sapa man dia kelawan silaturahim. Ayasilahu yen to nepungi sapa wong ing man wa tawaqada lan ngancam sapa Allah man ing wong akhlaka nyacatake sapa man wa tawaqada
qadaman akhala dadi cacat dia kelawan silaturahim ayat to awe yen to putus ing silaturahim ing rahim. Sing nomor 3 pertimbangane wa alla tusafira wa alla musafira lan yen to ora kena lunga sapa kita lil jihadi krana are perangan wa ditabligh syariat lan krana are nakaake syariat awil qada'i utawa hukum bainan nasi dalam antara manusia bil adri kelawan adil. Berarti rawlah mulang IAIN, rawlah mulang di SMP remo. Arabiu dari kakak bapak doa dari juzan yang to ora wenang. Lada kedua kita. Wa safaru lelungan di tijarati karena are dagang gitu. Lockdown hadis lockdown itu wa ilama maring fahami itu meru terus pokoknya bermula dari wedi dan ziarah ini dari syirik bermula itu jadi wong-wongnya kode lek wong Islam boleh ziarah kubur mah syirik nyembah kuburan. Berawal dari situ makanya hadis ini kemarin difahami dengan kefahaman yang tidak sesuai dengan konteksnya hadis. Jadi difahami secara tekstual orang oleh lumo kecuali telung masjid itu. Wa ilama maring perkara wa ilama maring perkara yuhimmu kang mentingake apa maing wong min syu'unid dunya saking biro-biro tingkai dunia kepentingan-kepentingan yang ada unsur duniawi sosial politik maupun hukum fi ayyina kiyatin ing dalam endine penjajahan endine daerah minawakil arti saking biro-biro daerah bumi wala yusaddalanya yang tau orang dan buddha lagi opari kalau biro-biro tunggangan orang dan buddha lagi opari kalau biro-biro tunggangan ilahi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hayati dalam tingkah sugeng kanjeng Nabi. Berarti utume konek omah orang oleh golek ilmu sowan kanjeng Nabi ketika beliau masih hidup. Fa'inal wudu, tapi buktine para sahabat itu kan selalu bepergian ke rumahnya Rasulullah. Itu membuktikan oleh dulan-dulan ini orang-orang oleh orang. Fa'inal wufuda termasuk biro-biro faedah atau ngaji. Termasuk ngaji bukan ono wufud golek ilmu iku tafidu ngaji soal wufud ilahi maring kanjeng Nabi dadi nyantri wufud niku nyantri final wufuda itu setune biro-biro santri iku kanat ono siswa kanat ono sapa wufud iku tafidu golek ilmu sapa wufud ilahi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min anha'il ardi saking biro-biro daerah bumi musafirina kali biro-biro kang lunga-lunga kabeh artinya mereka itu keluar dari daerah asal mereka untuk mencari ilmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktine ngono. Kuwi kok lek hadis itu seperti sing tok pahami berarti salah orang-orang pada saat itu. Tapi lek salah mosok ya kanjeng Nabi tidak menegur. Kowe serasa golek ilmu metu saka desamu. Ora oleh nada syukur rihal. Ala dzalika lam yab'asuhum kang ora nangiake
ing Wufud, mereka itu menjadi semangat ala dzalika ing atase mengkono-mengkono tafidu ilaihi apa terus sing marakne metu kok daerah dhewe-dhewe nuju maring majelis Kanjeng Nabi ila kumpuli qaihi angin demen ketemu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ziyarati ila ziarah Kanjeng Nabi sowan ing Kanjeng Nabi wa tabarruki la ngalap barokah tabarukan ngalap barokah diwujudi kelawan wujud teko fi hadratis syarifi ing dalam pasibane ing dalam pasiban kang mulya berada di depannya Rasulullah wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaro mirsani sapa Rasulullah hadza iki tafidu ilaihi hadza iki ngajine santri uyukir ruhulan mengakoni sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya Rasulullah itu tidak pernah menegur orang-orang yang keluar dari rumah itu untuk belajar ngaji. Andaikan keluarnya itu salah, pasti Rasulullah melarang. Baru itu